Salam katentreman. Sesarengan kalian tim ibadah online Gegajing Gumulan. Mirungga kagem para ati yuswa, kawula aturaken kegiataning sabda pangandika. Sarasean ing wanci menika inggih sarasean ati yuswa, ginakaken materi ingkang karakit dening bidang PWG Klasis Klaten Timur 28. Inggih menika lumantar buku Werda Dharma wonten ing nomer ingkang kaping 9 ing wulan September kanthi jejer woing katemenan maos kitab suci. Sumangga sesarengan kita memuji saking kitung pasamuan Jawi 192 isining kabar kabingahan. Isining kabar kabingahan winangsit kendening Pangeran dados rono paring piwulang margining kautaman dimentyang pitado tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami. Tiang lepat wineleken samyon ening sabdaning kang mokwasa tiang dusta kang samyo mratobat anampeni rahmat dimentyang pitados tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami. Tiang sisa pinaringan lipur yen nampi sabdeng kang moluhur tiang ringke pinaringan kiat kasinungan seramat dimentyang pitados tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami. Sumangga sesarengan kita ndedonga. Duh Gusti Rama sesembahan kawula ngaturaken panuwun awit paduka Gusti ingkang paring gesang, paduka nuntun kawula ngaosi gesang peparing paduka. Mirungga lumantar umur panjang peparing paduka, saestu kawula pitados para ati yuswa tansah binerkahan ing ngarsa paduka. Berkah peparing paduka ingkang nuntun, para ati yuswa samitine mbabar tulodo tuladaning gesang ing sauruting gesangipun. Pramila sesarengan ing wanci menika kawula pitados paduka rawuh ing antawis kawula ing antawising sarasean ati yuswa ing wanci menika. Pitados paduka ingkang berkahi kawula badhe lumantar dalem pamujan menika menapa dene para ati yuswa ing sadingah papan ingkang samangke nderek ngakses ing antawising sarasean online samangke. Lan kawula ugi pitados
Ing wekdal sesarengan kawula badhe migatosaken sabda pangandika Paduka. Sesarengan kawula badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandika Paduka lan Paduka ingkang badhe nyagetaken kawula ngecakaken dawuh timbalan menika. Tangsaya kawula caket kalian Paduka, tangsaya kawula caket kalian sedaya sabda pangandika Paduka lan saestu kawula gesang enggal. Pramila Gusti, kawula aturaken sarasyan samangke wiwitan dumugi ing pungkasanipun kunjuk ing ngarsa Paduka. Ing antawising sedaya kekirangan kawula nyuwun gunging pangaksami. Namung wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Nggih Bapak Ibu ingkang kinasih, mirungga ing dinten menika ngaturaken panuwun dhateng Bapak Ibu Sukamto lan ugi saking sederek-sederek kita ing kelompok Sarasean Sraga Baru lan sak kiwa tengenipun. Lan samangke mbok bilih wonten pitepangan menika nggih. Sampun terkenal dereng menika nggih. Pak Kamto, saestu sampun adiyoswa menika? Sampun. Dereng ketinggal lho Pak Kamto. Menawi Bu Kamto tangsaya dereng ketinggal nggih. Nggih. Taksih sawetawis menika nggih. Dados adiyoswanipun. Sampun badhe. Oh, sampun Nggih. badhe. Sampun Tangsaya badhe. mboten ketinggal. Nggih. Nggih matur nuwun kerawuhanipun ing wanci menika sesarengan kita badhe sarasean ing wulan September. Pramila monggo mangke kita badhe migatosaken pamaos ing kitab suci tumrap para adiyoswa ingkang wonten ing dalem monggo dipun bikak kitab suci kita wonten ing kitab Rom gangsal 11 ayat ingkang sepisan dumugi 6. Gandeng menika 6 mangke maosipun kalih ngaten nggih. Adil menika nggih. Monggo kita gatosaken waosan kita ing wanci menika. Ana dene kita kang padha santosa wajib nyabari karingkianing wong kang ora santosa lan aja ngupaya kasenengan kita dhewe. Siji-sijine panunggalan kita nglegakno atine sapadha-padha murih becike supaya kabangun. Awit Sang Kristus uga ora ngupayakake parengi piyambak nanging kaya kang katulisan wiraose. Tembung-tembung panacatipun tiyang ingkang samine najat Paduka dumawah dhateng kawula. Ujer samubarang kang katulisan ing sadurunge iku katulisan minangka piwulang kanggo kita supaya kita ngandhemana ing pangarep-arep kalawan sabar mantep sarta kalawan gondhelan panglipur kang saka ing kitab suci. Muga-muga Gusti Allah kang dadi etuking sabar mantep sarta panglipur kersa maringi karukunan marang kowe. Kaya kang dikarsakake dening Sang Kristus Yesus. Satemah kalawan saiyek sarta tunggal swara kowe padha ngluhurake Gusti Allah lan kang ramane Gusti kita Gusti Yesus Kristus. Nggih, matur nuwun rahayu tumrap kita ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Monggo sesarengan kita badhe nggatosaken andharan Perda Dharma ing wulan September kanthi jejer woing katemenan maos kitab suci. Bapak Ibu ingkang kinasih, saben agami mesti gadah kitab suci, senadyan naminipun beda-beda. Agami Islam gadah kitab suci inggih menika Al-Qur'an. Agami Hindu gadah kitab suci inggih menika Weda. Agami Buddha inggih menika Tipitaka wonten ing basa Pali utawi Tripitaka wonten ing basa Sangsekerta. Agami Katolik gadah kitab suci inggih menika kitab suci Prajanjian Lawas lan Prajanjian Anyar ingkang sinebat Alkitab. Namung agami Katolik taksih gadah Deuterokanonika utawi Deutero kitab suci. Senadyan bobotipun boten sami kalian kitab suci Prajanjian Lawas lan ugi Prajanjian Anyar. Agami Konghucu gadah kitab suci Sisuwujing. Agami Kristen gadah kitab suci Alkitab. Aliran kepercayaan kadosta pangestu Sabda Dharma inggih nggadahi kitab sucinipun kangge wewatoning gesang.
Patrap ngginakaken kitab suci saben agami boten ceples sami. Namung sedaya ngajab murih kitab suci menika kawaos, malah kaajab kawaos kanthi temen. Menapa woing katemenan maos kitab suci? Kita badhe ngraos-ngraosaken bab menika wewaton Rom gangsal welas ayat sepisan dumugi 6. Waosan Rom gangsal welas ayat ingkang sepisan dumugi 6 menika saking perangan Rom gangsal welas ayat sepisan dumugi 13. Lembaga Alkitab Indonesia utawi LAI maringi jejer perangan menika wong kang ringkih lan wong kang santosa. Ingkang kinersakaken ringkih lan santosa menika bab kapitadosan dhateng Gusti Yesus. Perangan menika ugi ngemot bab woing maos kitab suci. Wonten ing Rom gangsal welas ayat sepisan dumugi 6 ngemot tembung-tembung ingkang wigatos. Sumangga kita gatosaken setunggal mbaka setunggal. Ayat ingkang sepisan ngemot bab pamberek. Supados warganing pasamuan Rom, temtu kemawon kita sedaya nggih, sami rukun lan sami ngaosi tuwin bangun binangun. Sampun sami rukun? Nggih, matur nuwun. Nggih. Sami dene bangun binangun supados santosa ing kapitadosan. Supados sabar dhateng ingkang kapitadosanipun ringkih. Sampun sabar dereng Pak Kamto Bu Kamto menika? Ajar sabar menika. Oh, Badhe ajar rumiyin. ngaten nggih. Amargi kawula ngrumaosi dereng saged sabar. Proses. Nggih. Nggih matur nuwun. Lajeng ayat ingkang kaping kalih monggo kita gatosaken. Ing saklebeting masamuan supados mbudidaya damel leganipun tiyang sanes. Ingkang kinersakaken damel lega inggih menika damel bingah tiyang sanes. Mirungga sami-sami warga pasamuan. Tulodo gesang damel leganipun tiyang sanes inggih menika Gusti Yesus. Panjenenganipun boten bujeng sak sekecanipun piyambak, nanging malah ngorbanaken diri murih tiyang sanes nulat ing bab damel leganipun liyan. Kinten-kinten wonten gesang padintenan sampun linangkung asring damel leganipun liyan dereng menika. Damel leganipun piyambak sampun nggih. Nggih. Dereng Berusaha. berusaha. Nggih. Menawi dhateng tiyang sanes menika saged-saged badhe ndamel leganipun tiyang sanes. Amargi menawi sampun saged ndamel leganipun tiyang sanes menika nggih awakipun piyambak nggih saged rumaos lega. Nggih leres-leres. Nggih. Kados pundi Pak Kamto? Nanging kadang kala kita malah sok asring nguciwani tiyang sanes. Sanadyan menika estunipun boten kita sadari menapa kados pundi. Lah menika ingkang kedah kita upadi supados kita menika saged ngirangi damel kuciwanipun tiyang sanes. Ning malah kepara damel leganipun tiyang sanes. Menika ingkang kedah dipun udi. Nggih matur nuwun, matur nuwun. Kita lajengaken wonten ing ayat 3. Pethikan ayat 3 menika pethikan saking Jabur 29 ayat ingkang kaping 11 ingkang ngemot pameca panacatipun tiyang dhateng Gusti Yesus. Menika inggih namani dhateng umatipun. Ayat sekawan menika ingkang perlu kita gatosaken inggih menika ingkang kapisan. Ingkang kinersakaken samubarang kang katulisan ing sadurunge inggih menika seratan-seratan ingkang ngemot sejarah lan kedadosan ingkang dipun serat lan dipun alami dening bangsa Israel. Rikala kitab Rom menika sinerat dereng wonten kitab suci jangkep kados ingkang kita gadahi. Wonten ing Prajanjian Lami lan ugi Prajanjian Enggal utawi Prajanjian Lawas lan ugi Prajanjian Anyar. Namung sampun wonten kitab Toret lan inggih sawetawis kitab para nabi. Seratan menika kangge memulang warganing pasamuan. Mila temtu warga pasamuan kedah sregep maos lan kawaosaken seratan-seratan badhe Toret lan ugi seratanipun para nabi ingkang sampun wonten. Mbok bilih menawi kita sak menika maos kitab suci amargi sampun jangkep ngaten nggih wonten brayat mesti wonten nggih kitab suci nggih.
Wonten. Nggih. Saben warganing brayat kagungan kitab suci nggih. Nggih. Dipun waos menika nggih. Kedahipun. Nggih. Monggo Bapak Ibu nggih kagungan kitab suci menika wajib. Dipun waos menika tangsaya ugi kedah kagatosaken mekaten nggih. Lajeng ingkang kaping kalih. Kanthi sregep maos kitab suci supados mitadosi isinipun utawi paseksenipun. Ing ayat menika mitadosi kajarwaaken ngandemono. Ngemu teges satunggaling pamberek utawi dawuh. Dados warganing pasamuan kaberek supados ngandemi bab pengajeng-ajeng utawi pangarep-arep utawi pengharapan. Pengajeng-ajeng ing bab menapa? Inggih menika bab sedaya prastianipun Gusti. Kawilujengan langgeng, pangapuntening dosa, pangreksa, pangrimatipun Gusti Allah lan sak piturutipun. Kedah kita akeni bilih pengajeng-ajeng menika saged mendak mendukul ing sak lebeting gesang, malah saged ugi ical. Awit saking menika kedah sabar mantep. Kangge nyantosaken pengajeng-ajeng menika kedah sami sregep lan temen maos utawi mirengaken kitab suci ingkang sampun wonten. Mirungga ugi ing rikala semanten. Ing kitab suci menika ugi ngemot panglipur. Ing ayat menika sinerat kelawan gondelan panglipur kang saka ing kitab suci. Rasul Paulus pirsa lan ugi ngalami tiyang gesang menika wonten kalanipun nandang sisah karana werni-werni kedadosan ingkang namani. Warganing pasamuan supados sami sregep lan temen maos kitab suci. Menawi kala wau sampun temen maos kitab suci kinten-kinten wonten ing gesang panjenengan dumugi yuswa sepuh ngraosaken kegiatan mboten. Saking pamaosing kitab suci nalikanipun ngraosaken panandang, ngraosaken kasisahan, ngaten kinten-kinten waosan kitab suci menika paring kegiatan ngaten mboten? Nggih. Menika asring kita manggi menika ayat-ayat ingkang pancen menika ndamel kegiatan, nuwuhaken kegiatan utawi pangarep-arep. Nggih, nggih. Menika asring kita panggi wonten ing ayat-ayat Alkitab. Awit saking menika mbok bilih kita gadah ayat-ayat ingkang kita pijekaken. Ayat-ayat emas ngaten nggih lari-lari nggih, nggih. Ayat ingkang kita pijekaken. Nggih, nggih, nggih. Menika saestu ngiyataken kapitadosan paring kegiatan. Menawi Bu Kamto wonten perkawis mirungga nalika maos kitab suci mekaten. Nggih, leres. Dados menawi kawula nggadahi menapa nggih masalah utawi nggadahi pergumulan menika kawula mlajengipun dhateng pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing kitab suci. Amargi menapa wonten ing pangandikanipun Gusti menika kawula ngraosaken bilih wonten pangajeng-ajeng, wonten panglipur lan kawula pitados bilih namung Gusti ingkang dados tuing gesang lan tuing panglipur kawula. Nggih, nggih, puji Gusti. Ateges katemenan maos kitab suci menika ageng sanget paedahipun mekaten nggih. Monggo kita lajengaken wonten ing ayat ingkang kaping gangsal. Ayat kaping gangsal menika ngemot bab kapitadosan lan pengajeng-ajengipun Rasul Paulus. Bilih Gusti Allah menika etuking sabar mantep lan panglipur. Tentu kapitadosanipun Rasul Paulus menika mboten uwal saking pemahaman lan kapitadosanipun Rasul Paulus menika dhateng Gusti Yesus Kristus. Senadyan Gusti Yesus menika nindakaken pakaryanipun murih menungso menika wilujeng, namung malah sinangsara ngantos kasalib. Dados menawi warganing pasamuan kepengin sabar mantep supados nulat dhateng Gusti Yesus kados kawartosaken ing kitab suci. Mekaten ugi menawi kepengin angsal panglipur ingkang sejati, warganing pasamuan katimbalan, mangertosi lan mitadosi pakaryanipun Gusti Yesus kados ingkang kaemot ing kitab suci. Dene bab pengajeng-ajengipun Rasul Paulus supados kanthi kasinungan sabar mantep
warganing pasamuan sami ngudi gesang rukun. Ingkang narik kawigatosan kita inggih menika wonten ing ayat gangsal. Kersa maringi karukunan marang kowe. Tentu ayat menika mboten badhe martosaken bab mboten perlu menungso budidaya rukun. Nanging ingkang badhe kawartosaken inggih menika Gusti Allah menika tuing karukunan. Gusti Allah ngersakaken supados gesanging warganing pasamuan ing saklebeting gesang sesarengan sami dene pinanggih kebak karukunan. Kandi nyuraos Rom gangsal welas ayat ingkang sepisan tumugi 6 kita mangertos ajinipun kita maos lan mirengaken kitab suci. Wa ing kasregepan lan katemenan maos kitab suci menika inggih dhateng gesang kita piyambak lan ugi ing saklebeting gesang sesarengan. Nggih menika andaran kangge kita wonten ing materi kados pundi aosing maos kitab suci, katemenan maos kitab suci. Kita lajengaken wonten ing pokok pirembagan nggih. Kula badhe maosaken wonten ing ingkang nomor setunggal mangke kalajengaken Pak Kamto lan Bu Kamto mekaten nggih. Nomor setunggal pokok pirembagan. GKJ sakmenika ngginakaken waosan leksionari. Senadyan mboten sedaya GKJ ngginakaken. Mirungga wonten ing GKJ Gumulan menika waosan leksonari kawaos jangkep wonten ing tata pangabekti minggu ingkang kaping sekawan gangsal lan pangibadah mirungga. Lah miturut panjenengan menika nggih. Kados pundi panjenengan nanggapi pangibadah ginakaken waosan leksonari menika? Kauntungan menapa ingkang saged kapethik saking waosan leksonari? Dados menawi waosan leksonari menika waosan jangkep ingkang waosan sepisan, Mazmur tanggapan, waosan kaping kalih lan waosan Injil. Lah miturut Pak Kamto sakmenika pradata nggih. Menika nalika panjenengan khotbah lajeng waosanipun waosan leksonari. Pripun Mbak nanggapi perkawis menika? Iji. Leksionari menika waosan ingkang kapendhet saking pinten-pinten sumber. Menika wonten sambung rapetipun ing antawasipun waosan setunggal lan waosan sanes-sanesipun. Menika nedahaken bilih kita menika kedah saged mermati menapa mencermati ngoten. Menapa sambung rapetipun ing antawasipun pangandika setunggal kalian sanesipun. Nggih. Lajeng sanesipun menika leksionari menika mbetahaken pamaos supados tiyang sanes ugi nderek maos kitab suci. Awit saking menika ugi ndadosaken jemaat menika melu handarbeni pilih jemaat warganing jemaat menika nderek terlibat wonten ing pangibadah. Pilih. Nggih, matur nuwun. Bu Kamto ingkang menawi kula gatosaken nate nggih dados lektor ing antawising pamaosing leksonari kados pundi pengalaman panjenengan? Nggih. Pengalaman kawula saged nderek wonten ing bagian pangibadah menika kawula remen sanget Bu, awit kawula saged menapa nyengkuyung wontenipun pangibadah menika kanthi nderek maosaken pangandikanipun Gusti. Menika kawula remen sanget saged nyengkuyung. Nanging mbok bilih menawi wonten ing pangibadah menika wonten waosan leksionari menika mbok bilih nggih saged nambah wekdalipun memperpanjang waktu ngaten nggih. Nanging mboten dados menapa menika awit menika pancen kedah mekaten nggih. Awit wonten tambahan materi leksionari menika. Nggih matur nuwun. Dados mila nuwun sewu. GKJ Gumulan kagungan kawicaksanan menapa nggih variasi liturgi nggih dados wonten ing minggu sekawan, gangsal utawi mirungga menika
kados pundi ngraosaken waosan sepisan Mazmur kaping kalih lan ugi Injil menika wonten sambung rapetipun kala wau. Mbok bilih tangsaya kita kedah sinau mekaten nggih. Amargi Bapa Gereja ingkang nyawisaken waosan menika kados pundi kita saged nyandak nalikanipun nyawisaken khotbah, nalikanipun khotbah lan saged nampeni menika. Lan puji Gusti menawi tangsaya kathah warganing pasamuan ingkang menapa menika kersa nyengkuyung pangibadah kanthi maos perangan-perangan kala wau nggih lektor. Amargi nuwun sewu mirungga menawi ngagem basa Jawi kabetahaken menapa nggih kawicaksanan mirungga mbok bilih mboten sedaya tiyang menika kersa lan ugi pede mekaten menawi basanipun lari-lari maos kitab suci ing antawising waosan leksionari menika. Menawi durasi kinten-kinten pasamuan mboten menapa nggih, mung kadang kala menika nggih. Nggih mugi-mugi mboten wonten ingkang protes, menawi wonten waosan leksionari ngabektinipun dados panjang. Wekdalipun durasinipun langkung nggih sabar ngaten nggih. Kula pitados wonten berkah ingkang linangkung anggen kita migatosaken waosan kala wau. Nggih mugi-mugi linangkung kathah saenipun mekaten nggih. Nggih, matur nuwun ngaten nggih. Kita lajengaken nyuwun tulung Pak Kamto nomor kalih. Kados pundi caranipun nuntun utawi mbiyantu para sepuh ingkang sampun boten awas pamirsa utawi paningal supados kapitadosanipun tetep rinimatan kanthi maos kitab suci. Nggih, monggo panjenengan badhe Nggih. paring penjawab. Menika zaman teknologi komunikasi ingkang sampun majeng. Sinaosa mboten awas ing pamirsa. Namung kitab suci menika wonten ingkang dipun terbitaken utawi dipun share utawi dipun upload menika kanthi swanten utawi Agem audio audio nggih. menika. Lah sedaya tiyang menika saged ngakses menika lan dipun mirengaken. Menika dados mboten maos namung saged mirengaken. Menika mbok pilih sak menika sampun kathah, mbok pilih lari-lari kemawon ugi sampun kathah ingkang nggadahi menika kitab suci handphone ingkang audio menika. Lajeng mbok pilih wonten malih cara menika dipun waosaken dening salah satunggaling brayat supados tiyang sepuh ingkang sampun boten awas ing pamirsa kala wau saged mirengaken. Nggih. Amargi kala-kala menika wonten ingkang mirengaken menika langkung mat katimbang maos piyambak. Oh nggih. Nah, syukur menawi tiyang sepuh ingkang pamirsanipun utawi paningalipun menika sampun suda. Menika ketajaman nggih, ketajaman mirengaken menika langkung ngoten. Dados langkung mat mirengaken katimbang maos piyambak. Amargi menawi maos menika inggih kanthi mikir menawi mirengaken sampun nyiapaken ngoten. Mirengaken tetep ngagem menggalih nggih menawi mirengaken nggih. Nggih matur nuwun. Wonten tambahan Bu Kamto, monggo. Tasih. Nggih, mbok pilih kagem para adiyuswa ingkang paningalipun sampun boten patos menapa tajem menika mbok pilih wonten kitab suci ingkang khusus kagem adiyuswa nggih Bu. Nggih wonten terbitan edisi khusus Nggih, lah menika nggih. wonten kitab suci adiyuswa menika seratanipun sampun radi ageng-ageng ngaten. Katimbang ingkang limrah utawi Nggih. kagem para putra. Nggih leres. Ngaten. Nggih. Mbok bilih saged ugi sakmenika para adiyuswa kalau sampun ngagem audio nggih. Wonten adiyuswa ingkang ngagem napa HP suci menika lak hurufipun Saged dipun dipun atur, agungaken. nggih. Nggih. Pramila nalika sarasean sami dene mirsani cetha amargi dipun cethakaken hurufipun miturut kabetahan makaten nggih. Nggih dados mboten wonten perkawis utawi pambengan amargi sampun mboten cetha pamirsanipun lajeng mboten maos ngoten mboten nggih. Menawi kala wau badhe ngginakaken teknologi menapa badhe ngginakaken pambiyantu saking sederek sanes utawi peranganing warga makaten nggih. Nomor 3 monggo Bu Kamto. Kita asring rekseni jenazah ingkang nyikep kitab suci.
utawi biasanipun dipun paringaken Oh, wonten nggih. ing dodo. Nggih. Lajeng kitab suci menika inggih kakubur. Nggih. Kinten-kinten menapa ingkang dados ancasanipun lan kinten-kinten wonten kapitadosan kados pundi dene kitab suci kabektakaken dhateng tiyang sedo. Mekaten. Wonten nika nggih. Mbok bilih nate mirsani nalika layat. Asring mekaten. Bu, Asring. asring, nggih. nggih, asring. Dados Kinten-kinten menapa miturut panjenengan? Kok wonten ingkang mekaten? nggih. Dados kawula menawi ningali jenazah ingkang menapa ingkang dipun menapa Bektani. kitab suci lajeng dipun Nggih. paringaken wonten dodo menika rak pikajengipun ingkang gesang nggih Bu Oh, nggih. nggih. Menika pikajengipun ingkang gesang. Dados menika ingkang gesang menika nggadahi menapa nggadahi maksud Oh, supados wonten kersa- nggih. tiyang ingkang sedo menika langkung caket kalian Gusti, Oh, mekaten. langkung menapa mantep nderek Gusti mekaten. Menika rak nggih. karepipun ingkang Nggih, gesang. nggih, Nggih. Nggih, menawi menika ingkang dipun bektakaken kitab sucinipun Swargi menapa wonten panyokro bawa mbok bilih mangke menawi mboten dipun astakaken mangke saged meden-medeni mrimpeni ngoten mboten nggih. Mboten, mbok bilih mboten Nggih, menika wonten, nggih. Namung lega-leganipun manah ingkang ingkang tasih gesang nggih. utawi berayat. Amargi kitab suci menika saben dinten dipun waos dening ingkang sedo menika supados menika kala wau kita nggadahi raos mantep supados sansaya mantep nderek Gusti. Menika pikajengipun ingkang tasih gesang. Nggih. Nanging miturut panjenengan, menawi sacara pribadi panjenengan sarujuk mboten? Kitab suci dipun bektakaken ngaten? Nggih. Menawi kawula napa nggih sacara kemanusiaan nggih, sacara kemanusiaan menika pancen lega menawi bektakaken kitab suci. Nanging kita menika rak tiyang pitados. Tiyang pitados mestinipun nggih kita menika mitadosi bilih kitab suci menika kan kedah kita waos. Nggih. Kamangka ingkang saged maos menika rak ingkang tasih Tasih gesang. Nggih, Ingkang nggih. sampun sedo menika sampun nderek Gusti mboten perlu melih, nggih mboten perlu melih maos kitab suci. Dados menawi kita nggih kedahipun mboten sah dibetakke amargi kitab suci menika kangge tuntunan ingkang tasih gesang wonten ing alam donya. Nggih, Mekaten. ateges saged dados kenang-kenangan. Saged Nggih. dipun lajengaken dipun waos dening putra wayang. Nggih, leres. Nggih. Pak Kamto sarujuk mboten betul kitab suci mawon nggih. Menawi kula tegas nggih mboten. Oh, Amargi mboten. menika umpami dipun tilar, mboten dipun betakaken, menika malah kenging kangge kenang-kenangan Oh, nggih. warisan. Oh nggih. Menika kitab suci ingkang asring dipun waos dening swargi, menika dados warisan kita supados kita menika saged nglajengaken menapa ingkang dipun tindakaken dening swargi maos kitab suci menika. Dados menika kenang-kenangan utawi warisan kangge tiyang ingkang tasih gesang. Mbok pilih ngaten. Nggih, matur nuwun. Dados menika ngimutaken dhateng para bapak ibu ingkang mbok bilih tasih mangu-mangu diastake mboten nggih. Kita pitados bilih maos kitab suci nalikanipun tasih gesang. Nampeni ing antawising katemenan nuhoni dawuhipun Gusti ing antawising gesang kita dene menawi Gusti sampun nimbali mangke gumantung kalian menapa ingkang sampun kita cawisaken kegiatan kapitadosan kunjuk Gusti mekaten nggih. Dados monggo mboten perlu mangu-mangu malih nggih. Nggih matur nuwun Bapak Ibu. Mekaten sarasian kita samangke nanging pungkasan kula badhe ngimutaken nggih. Satunggaling kegiatan kala wau kaemutaken katemenan bab maos kitab suci. Menawi kita menika nate mireng nggih ora et labora. Nggih ta? Menika nelakaken bilih ndedonga lan makarya menika nyawiji. Nanging kita kaemutaken bilih Santo Benediktus ngimutaken perkawis kaping 3 ingkang dados jangkepipun. Mboten namung ora et labora, nanging ora labora et lexio. Ndedonga makarya lan nyuraos kitab suci. Kanthi panyuraos sing kitab suci kita nampeni kados kala wau nggih. Wonten kabingahan,
wonten piwulang kautaman margining meratobat kaparingan lipur kaparingan kiat menika perangan kidung nanging ugi kita raosaken nalikanipun maos kitab suci. Pramila sumangga ing wekdal Gusti taksih paring gesang kita mijekaken wekdal maos kitab suci. Kita mijekaken wekdal nyuraos kitab suci. Lan ingkang temtu inggih menika ngecakaken dawuhipun Gusti wonten ing kitab suci ing gesang padintenan. Mugi-mugi aos ing katemenan maos kitab suci ing sarasean menika ngiyataken kita sedaya mirungga para adiyuswa. Lan salajengipun sumangga kita mungkasi pepanggihan menika kanthi sesarengan kita ngraos-ngraosaken kekidungan saking Kidung Pasamuan Jawi 192 sekawan kitab suci kang adi. Kitab suci kang ati sabdeng Gusti sejati endah saklangkung endah nugraha saking Allah nugraha saking Allah. Lembar sabda paduka nuntun gesang kawula dadya padang menjila tameng saking bebaya tameng saking bebaya. Sabda lan roh sunglipur nuwuhken raos syukur jinugarken sang lawan dadya pangewan-ewan dadya pangewan-ewan. Kitab suci kang ati sabdeng Gusti sejati ngreksa wiwit cilikku ngetoken siksa pati ngetoken siksa pati. Sumangga sesarengan kita ndedonga. Duh Gusti, ngaturaken panuwun awit saking gesang peparing paduka. Ngaturaken panuwun awit saking pengajeng-ajeng gesang langgeng wonten ing gesang kawula. Sesarengan kalian para adiyuswa ing antawising kegiatan kapitadosan kawula pitados paduka ingkang ngiyataken gesang ing antawising kasregepan pamaosing kitab suci. Sesarengan ing antawising katemenan ngraos-ngraosaken pangandika paduka lan kawicaksanan dalah kesagetan nuhoni dawuh timbalan paduka. Saestu kawula pitados piwucal paduka ingkang utami kegiatan panglipur berkah pengajeng-ajeng nuntun para adiyuswa saestu ngraosaken gesang ingkang tansah binerkahan.
Pramila Duh Gusti kawula aturaken para tiyang sepuh kawula, para adiyuswa ing antawising kabinganing yuswa sepuh sesarengan kalian paduka dalah ugi sesarengan kalian brayatipun lan kawula sedaya ing antawising gesang patintenan. Kawula aturaken sedaya pengajeng-ajeng ing titi mangsanipun paduka ngempalaken kawula malih ing antawising sarasean adiyuswa mirungga ing GKJ Gumulan. Lan ngaturaken panuwun ugi lumantar tim ibadah online GKJ Gumulan samangke kawula saged sesarengan sarasean mirungga sarasean adiyuswa sacara online. Kawula mitadosaken gesang kawula kunjuk ing ngarsa paduka awit berkah peparing paduka lumantar kasarasan kacekapan lan tentrem rahayu saestu ngrenggani gesanging para adiyuswa. Lan menapa ingkang dereng kawula suwun kamangka badhe paduka paringaken kawula pitados menika kasainan. Kanthi andhap asoring manah tumrap kekirangan kawula nyuwun gunging pangaksami. Lan namung wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih sumangga nglajengaken gesang peparingipun Gusti kita tampeni berkahipun. Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci nunggil kalian panjenengan. Amin. Mekaten pepanggihan kita samangke. Mugi-mugi sedaya ingkang kita suraos menika migunani. Salam kasarasan lan kabingahan kangge kita sedaya. Nuwun, matur nuwun. Nggih matur nuwun. ngreksa wiwit cilikku ngetoken siksa pati ngetoken siksa pati